Jagat butuh pepadang. Ning Iwang Mikron Bathara Guru bola-bali ming hang hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming ngilahing gemremeng kuping kula nganti nesu kula. Nek Pukulun Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng alam Padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng Kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak totok lho kowe. Nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti, gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng Kayangan. Jarene sampean munggah Kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean niku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo. Bali ndi? Wah, lah iki salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nang ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenana ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitam kan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Sintening warung damadyaning Kayiwangan Suralaya menika ta warnane diwaning para dewa kewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ya Sang Manikmaya ya Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti ya Sang Caturboja terus sajuga nenteng damadyaning Sila Kandha Waru Binangun sinepa sangganing para widodara widodari para Jawata Hapsara Hapsari ingkang kepareng caket pilenggahing Sang Hyang Jagat Girinata menika ta warnane
Jawata ing sithik pangudal-udal pewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Narada manggeraken Sang Hyang Bathara Indra ing gawe andher blabar sanggaring para Jawata yayah samudra ing dedharatan parandiring mangke Sang Hyang Pikulun Jatimurti dereng kepareng amedhar pangandikan dadak sakeleng mangke katingal swaraning guntur jumaleger dados katundhut Sang Hyang Jagat Girinata arsa amedhar pangandikan dados kemangur wijining pangandika Sang Hyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan samar pamoring sukma sinamaya Anjlah ingkang muswita rum kasiring samirana mrih sekar kadung ngaskandana maweh rarasernaning dia Mastu nomo sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten madyaning Bali Marti Kundha Manik Kakang Narada boten benten kelawan parapatan ingkang sampun kelampah
wonten ing mriki tansah angrembak perkawis nelampaning jagat ingkang boten mendha nanging malah saya ndodra Kakang Rada. Perkencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ha inggih lho Di. Lombok piyambak menika ngantos bingung. Dayanipun menapa lelampahan kados mekaten menika teka jagat ke taman pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun kathah para titah pujang kala ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula wastani welaking dewa. Krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel Ruhara ing madhu wonten ing jagat menika kula piyambak boten saged amestani. Mila pangaos sawetasi patahipun wonten asta Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada sampun wangsul wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene boten saged mangertosi sinenta ingkang damel Ruhara. Sampun kathah panjriting para kawula ngadamel resah manahipun ingkang rayipun Manikmaya. Krana sareng kula naliti dhateng mobah musik ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polahing para kawula ingkang mapan wonten ing jana loka Kakang. Nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang. Dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembodo ambirat dhateng Ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa malih ingkang ngreka sithik pangdalutal. Ternyatipun kula menika namung dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru doh nyana cerak nyana kula menika dipun wastani nglangkung dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Miladi. Samangke monggo. Mlatri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mobah musikipun para titah. Ruhara menapa to iki dumados wonten ing jagat? Monggo menawi katiti priksa kanthi netra walaka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra walaka. Kala menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing ngreka sithik pangdalu-dal. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing ngreka sithik pangdalu-dal. Menika mangke menawi kantos wonten titah ingkang mutah dhateng Kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayiwangan sinengguh para Jawata mboten saged anyirep Ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani krewikan dadi krejekan geguyon dadi tangisan lho Di. Sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa. Kapraban tintining Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cita berbuti mandana raras ing kintre madyaning Bari Marti Kundha manik pangyaning para Jawata nalika semanten kendel datan mobah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun kang ngrapa sithik pangdal-dal Sang Hyang Pikulun Narada dadya kebaing pamitang jroning galih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasaru geger sangyaning para Jawata sampe alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya miyak sangyaning para dewa ingkang samyang gantung sibo ngatosaken geger sangganing para Jawata Hapsara Hapsari manglombang para Jawata hi kanca pihak ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan dolo wenehi dalan.
Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada punapi menika kadhi ingkang sowan boten mangling Panakawan Bagong. Ha inggih. Lah, nembe kemawon kula menika kendelanganipun munjat ngarsa padugati pramila Bathara Guru. Kuwatos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kayangan. Lah, lha sewu lho, Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kasagedan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjihaken babakan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Nek menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepengasta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika kajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngautu nang asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan kan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok mletho. Menglasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat panipe dayana ing kasantosan. Ulun rada kula ngaturaken bekti londo ulun. Ya ya Bagong nak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan. Wis 4 dina iki lho kowe iki Pak metu terus ya apa ora wedi kentekan bahan. Kulon Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Kulon menawi kersa lan keseduwing penggalih kula menika sakmenika sadhe martabak. Kowe lah, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Bu Kulon setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Bu Kulon. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar apa mau marwanto martabak wondene pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa nyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun tawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa iya ing angka kalih pukulun kula namung badhe nyuwun prisa kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa mriki iki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Menika ingkang saking menika pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa, kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho. Napa jalan tengah solusi supados jagat menika enggal padhang menika kados pundi caranipun serananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata mekaten dados atur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah pulu. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau yo ngrembug perkara lara ingkang dumadya ning jagat.
Menika mencekam saestu lho Bu Kulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra walaka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Bu Kulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacet ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados ngoten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun, lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni Bu Kulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu magelar, wonten enten dol tinuku, wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Slipah. Oh sik to, MC Slipah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking ndregile. Ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangupama jiwa kula mandhek. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik dadi dlongop. Mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekaki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani, nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat-kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Kulun lampah wonten jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawaken kebijakan-kebijakan ingin samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek kula mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa Bu Kulun. Oh Mas Tunama sidam sekaring bawara langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titaning mapan ning jana loka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tanpa beda kaya jeneng kita, ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki durung wonten keterangan sing gumathok, kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho Bu Kulun. Tilik-tilik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apa kula Sang Hyang Jagadhirinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan apane ora ana ning bali Martya Kundha manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu Bu Kulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanget mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora dadi Empu Sang Hyang Jagadhirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun kula nyuwun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula Sang Hyang Rada kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati lah wis ora karu-karuan anggere sing munggah Bagong iki rawur-rawuran.
Kula Sanggang Bathara Indra, kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun mboten sadyan biyo. Ora. Wis mbuya, Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madhal pasinan pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pripun, Dik? Ndara tasih aturipun ing ana Siti Pangdalutal. Kakang Narada sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riyen. Nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyen Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres Di, sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi. Supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngadegaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumeti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton. Syarate kudu kaya ngene. Ngoten menika mangke wonten pepadang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Narada wonten dawuh. Kakang Narada mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Narada menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Tetapno para wadyabala Jawata Bagong dirangket nggih ngestakaken dawuh Di Kakang Narada menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo tunggak waru godhong dadap. Sinayeng mangklung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta aneng asta piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket pimpau jaman munggah teng kayangan wau teng dalan wis matur to. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Merga kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kaliwang pikulun Bathara Guru piye? Ampun malah serapanane jagat butuh kececeran. Jagat butuh pepadang. Ning wong pikulun Bathara Guru bola-bali ming hang-hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming ngilaheng gemremeng kuping kula nganyan.
nganti nesu lho. Nek Kulon Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng ngalam Padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak cocok lho kowe. Nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti. Gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagadgirinata merga sampean niku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo bali nang Ndi? Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono go aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ra isin. Nang ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuwaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitamkan Bagong. Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwun kene karo sing gawe urip nek Kresna Janaka ndo beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Kok ora Bu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Teng Rayi Raden Janaka. Kok wis? Lho, aku ngopo? Weh lah, kampun nyalake kula lho. Kula ya mung sauni-unine lho niki. Nang nganti sampeyan mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Apa kowe? Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar blas. Ya jeneng ngene iki piye? Iki dalam rangka proses. Proses wis. Delan. Wis jangkep tiwe mandare. Wis Nyai, ngakon sing wis ngakon ndi ya kudu dilakoni. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen janji karo Romo Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disia-sia. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho.
Aku kok dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jagat Dewa Batur. Kowe ra edan ngono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong Kembar Telu tak gawe Bagong Kembar oke, aja kuwatir. Koko Rabu, paduka kenging menapa ora. Ojo. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi ngene. Aja takon dosa. Tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Hah? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing ditampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin. Nggak mau. Nemeng dikambing kita akan mau carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Man, dia ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Kapok. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Batur. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora buka malah gumujeng. Kuwi lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu mriku kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake lho dadi ngopo sih? Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Edan Bagong. Kena nganti aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan ngomong kono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangmu malah ora apa-apa. Arjuna belum tempeng. Janaka wonten paringaden. Janaka wonten paringaden. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke rak kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel kudu nganggo kasantosan. Wes kowe rasa melu-melu bakal tak tandangane. Dewa mengko sing methoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndek kok wis tak kendel. Janaka? Methoke para dewa ya Dimas. Oh iya, sama
taki tinunun kadanira wirang tumandang satyane ku karwanira satyane ku karwanira iki Bagong kok gawe dolanan iki sapa iki tangkon aran santengan munjaraten sapa apa santengan munjaraten anyang sapa Bagong Setyaki lho Titaulun Setyaki kok wujude kaya ngene iki salah le mlebu salon maskeran kudune bengkoang kok maskeran kok bekicot ayo wis le garing suwe le merambat alon ayo malah nang rai teng pletot ora karo-karo piye Lorendra mengen aja aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora kuali ning kuali Bathara gelem gawe tentrem ing jagat ora Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi as ora sandadak kok kan pertengsing Wis ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki amuk Surakarta Jamrata ana tenangnya arep dikentrang sirahmu kentes oh kentes tak kira kentrang pecah sirahmu bener banget ae ya banget ae arep main ayunan panggal tak ayun oh tak panggal tak ayun mati dening aku sampun kendang kawracundang ora Bu. Ora Gusti para jauta sampun kendang kawracundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki laku malik kapan? Wah, tesih suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni ora. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikul jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna kula maring adhawu diyo yak. Kuwatir kula menawi mangke Pikul jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok
Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun, aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mlasonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dume wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku tandane kaya ngoten niku. ora Bu. Setyaki piye? Mulai ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengkene percaya kula to. Mengkene sampeyan niku wis gelem nyambut gawe, kowe mbelani kula niku bakale sampeyan niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong mlarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kuwalat. Kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, Ndara Rukmini Setya Bima Jembawati semaput kabeh. Terus sampeyan, kok Prabu kados mekaten glecak. Aku sing ngurut. Us. Konjur aku sing ngurut sapenake dhewe ora. Kok ora kados pundi? Sang Hyang Jagat Kirata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Marikoten prayitna semuriris eko balik Iki manik moyo. Lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangen nalika semanten geger. Disabapake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking welaking Jawata. Nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes kedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung. Kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika. Asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babagan kados pundi supados sak mangke para kawula saged gesang.
Sowanipun ingkang putra Kakang. Weh, anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun pun matur dhateng Kang Rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang Rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katelak ing Rugara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trada. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung bramantyaning kakung kaduk kepanasasen wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged angirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Sanarekoten prayatna samuriris eka balik titiyane kandayane tresna purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripurna samembal wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka dupi wulan satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujuk lampahing jawata kaget Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Tumekun sing langit kelap-kelap katon lerken sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking ndias baleur ladal karo mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh lawan aku lha kok dadi iki aku ditututi ora wujudan Panakawan. Kowe sapa? Aku Semar. Kowe mabur ngambah Dirgantara ditutke wujuding bledug ingkang 1000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebaki ana ing jagat gawe cintrakaning para kawula. Oh, ditepungake aku Bathara Corona Kakang. Wah! Candrak Sumbril. Manus maning jajalan sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bledug-bledug sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesti lan aku kudu nindakake lawan dawuhing Kang Maha Kuwasa. Merga akeh-akeh menungso wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang gebyaring brana picis.
Iki dadi pauku maning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabeh menungsa. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apikan aten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungsa iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bletuk mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing Nusa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas, aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget pekasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka 2, aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki, Semar. Oh, ladar. Corona wonten dawuh kula. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku enek ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku enek ana tandha. Aku ora iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake, aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh, jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku kuwi. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar, malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun yen nambani. Kapok kowe. Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan, Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan, Bagong aku satriya. Bagong aja edan, Bagong aku. Aku satriya. Arep satria nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadang. Kresna, ulun ra bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki. Tok apake? Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku, ora kok Sinundara Wati kok rupane padha kowe.
Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setyaki. Iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi ngene lho. Balike. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan bangkong aku balekno. Iki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apik aku lho. Pun nggih. Sudah siap nggih? Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripit gula batu gejepit. Ming sepele. Kene le ngematke tenan kok ming cinciripit gula batu kejepit. Piye? Gleleng ta ya kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso yang ini kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Kok wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mangken takon. Ruwun Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki. Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapet karo Kurawa kok. Ngono kuwi. Wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandan ke sore mau metune mung kari dhewe gak mung disipat barat. So meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Sing realita ngono lho. Pengetan. Lagi iki lho, bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Dene sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong Cinopet. Oh, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane nek kok. Sumene iki nganggo kathah sing ra lobok. Ah kok metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Apa Prabu? Piye? Rumas kula mlayu wonten Karang Kademrem niku suasananipun tansah meriah. Iya. Lah jadi arep kundur ning Madukara apa nang kene? Mes pausaken gojekipun ponokawan-kawan menika geli. Geli basa apa? Pun kliwat sak menit.
berarti sukir cukup molen ning gone mugi iki berarti. Sukir lalu sapi. So. Ya Spiderman itu. Gila kayak binjar malah punya meletek. Nyemplung yang kalian. Isi montar rumah. Ya perlu rumah ngawang gitu. Ini dari kucing, ikhlas seperti ngalati. Thomas Wahyu. Iya. Bercito. Ini berarti ya. Kisti hilang-hilang ya paling gue. Apa nih biasa gini. Kalian nanti. Para mana? Kalau gawanan blendrang lek anu makan nih. Jangan. Iya, tak percaya itu. Enggak boleh ditangkap itu rasa. Oi. Ya, opo. Ini kan ada iso pirang-pirang ya aku ngono. Jangan berandal. Nanti bu, kurirnya neng nomor berapa menit? Telepon ya, soalnya menjelang ke ini. Terus ngampani dia ini. Di deh, tak itu dengan di. Mare larang ke apa? Kalepe ge malah. Ini juga beli HP, mesti eneng. Iya. Perwa-perwa.
iya ning kono kuwi dicetakne ya ora digrujuk ora. Wis jeding mendut dadi jeding. Kita sering dia tegak ngono. Kira lek sak ngono iki wis mesti limo dari dia ya. Tapi kata lu bang begini ya, kau yang kali kat. Ngono karo glenteran HP-nan aku. Kon nyapu ya blontang. Sisi sapane sisi ora. Iki jenenge wong lek ning jero jeding. Ki kumangke nyatur regete kok kuwi kok iso ora digrujuk barang iki lho. Maksude iki piye? Kedak kakso sing kok tinggal ndut ngono mang, sing kok kon resi ya ben guyu. Tek kayu. Biyen ku ora ning critane dina leren. Leren ale nyewangi mboke mulu-mulu ini nanti tidak kerja, tidak kerja keras maksudnya, nyapu, numpak laminnya dewe, langsung omongan dewe, pemadam dikorai, ada kan kulino kan, orang harus getol, orang harus getol buat, kan kulino. ngono kan tak nenten nurung resik. Tak nenten. Jadi ini, jadi belok. Aku ngerti. Ini kalau ndit. Yo. Saya pengen payung ngene. Orang ada tayu manus ganti. Lah kok wong biyen bocah saiki. Kok sing gerang Ini kan Jepang asli. Bukan mesin. sing semanak Itu itu. ki atom. Saya kira kan Atom, apa jenenge? Akrilik, apa jenenge? Fiber. Lah wong bocah sing semanak kuwi lho mesti lek garapan nek wong saiki. Kok meneh bocah semono. Sing semanak celuk ibu kuwi ora mesti lek kabeh garapan. dianggap ibu bapak terus ngerti segalanya bisa sembarang ini kan bisa sembarang Bisa makan. itu orang bisa sembarang berarti bisa sembarang itu bisa sembarang bisa sembarang anak kan terakhir seorang keahlian terakhir Udah ngeliat bocah saiki alasane masih membutuhkan ibu meskipun sudah menjadi ibu ngono kae. Iya, ora ning kutub tak golek ira. Sing guguk ning munggah lemu.
ganti kuwi motor. Ganti warna ngono. Waleh ya. Aku gak niku nyepo. Mbok paling iya. Kayak mangkah anu montore maksudnya Iki modele itu nomnya terus dia milih sih. Dilalereno jajal HP-mu ki lah. nyangkap ke kamu. Man, nyapo ning ngono wae. Bila wong dekor rumah dekor nyapo lho, dekor nyapo. Nyapo. Lah bapak ubaran. Wong delok lek dekor nyapo, dekor luar mate. Iya Pak meneng bojo anyar. Aku mau pakai dekor. Aku tak telepon nakal anak. Iku yang mau dicekor dipasangnya bener. Oh, paranet. Barane ngomongnya ada dasar sosok. Harus dikon. Jadi gitu. Iya, dia lagi mana kan banyak. Rejo anu nih. Kan cendet-cendet ini geger-geger gitu loh. Dia lucu kok kayak cah cilik-cilik ngono. Iya. Ki kok nek ora ngono kaya anu. Kan ki urung bar kostum bendera, kostum ubur-ubur sing kene sliwir-sliwir ngono. Kaya
dadi akeh ning. Paling kerawat kabeh, cek kabeh ngono ya mlayu bisa jadi. Oh, ngono kuwi ada. Pokoke ya macake seleksi kuwi koyo anu. Ada. Cek kan udah lupa.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pun pajeng niku Mas, anune, grene niku wau. Karangane pundi niki? Setelah SMA kalih. Nggih, kula ndrong kok. Nggih. Jajal tak deloke, Mas. Oke, jam pinten? Dalu. Oh, anu sepeda jam beto ngoten iki. Nggih. Wonten pundi niki jenengan? Nggih. Jenengan Sherlock mawon, Mas. Nggih. Nggih. Wis suwun. Betul kopi, Bang. Betul nih. Tapi ning anu wong ngene galek. Lah iya maksudnya lah muli ngenteni munggah kan Ya apa kok delok rene ae ngono. mandi. Golek. Didelok ning ketek kok. Itu kegabungan. Kebetulan itu ngurut jalan yang rapatan dulu gitu. Jalan ke malah jalan yang tujuan lain. Kiri itu serempet dulu. Ini bisa nyambung. Ayo, Dek. Iso. Iki delok sepeda. Jo, kita ternyata ganti sari, Jo. Ya.